Podang kuning pamer bojo. Podang kuning pamer bojo. Pamundutan saking Bumar. Bumar pun ten lemper. Thank you.
serampat pedang kuning. Serampat pedang kuning sampun dipun pinangani. Pamundhut saking Bumar nggih matur. Nggih, pundi Bu niku wong? Matur. Nggih. Oh, jenengan nggih Bu nggih. Mriki to Bu. Wangsul. Hah? Mbot. Oh, nggih. Nggih, supih. Pundi to ana cepitan.